Dari Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah ke September badhe bali kula sak kanca. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisa mung nyawang. Apa enak lagu iki? Oh iya. Ini rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Terus tanggale ya dalah aku iso. Muga disambung liwat telepon esuk-esuk. Cuma jane arep telepon dongen. Ning bencing mawon saya telepon. Begini wonten panggung niku saged napa telepon. Oh iya. Nggih, dikandani ya, dikat ya. Bisa punya awan. Gak iso. Oh ya. Dikandani apa? Kucing. Sing diri. Cilik anggur rambutku itu Thank you.
sawana iki cerita jangan semono ana jayana apa-apa iki cerita sama tua apa-apa iki cerita jangan semono ana jayana apa-apa iki cerita sama tua Kali ini sini. Sing bener kan ono cara kok. Maka padahal lah ini contoh sawolo positif. Lah kok udah sing ya sing tangan sing lah. Ya. Lagi naik gila ya. Ya. Nah, iya kita di sekarang di Indonesia. Nah, ya. Yo ini kan yang istirahat lu di sini. Ono sama jenenge Wanda, ono Wiwi sing nembang. Oh, bisane mung